Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini keluarga sederhana. Di pemirsa yo alhamdulillah ternyata wis Idul Fitri. Dadi iki minal aidin wal faidin ya pemirsa. Jadi setahun pisan dosane sing cilik sing gedhe dilebur. Iki make arep Mae arep silaturahmi ning pake pemirsa. Mumpung mumpung bodo dilebur ora hidup engko gawe dosane ya pemirsa. Ayo Mas. Ayo Mas. Paneng wis to. Paneng wis to. Iki lho pemirsa. Mae ape lar baten mbek pake delok omongane wis kok ngene lho pemirsa. Ya guyon koyo guyon Pak yo. Wis betigal ya. Oke. Oke. Lho pemirsa. Oke. Sayang. Aku awang-awang ya. Mae. Kaki bro. Jangan gak. Bismillahirrahmanirrahim. Koyo. Wes tak sepuro iki. Tapi aja ngutang kari wong ae. Jeneng kari wong ae. Ora. Wes bar. Aja kari wong. Endi kuwi duwi. Gak. Nah. Wis silaturahmi ning mak iki. Wis bar iki ngono. Bukan ning mak iki, mak njono. Enggak iki. Enggak ora. Nganten iki. Nah, oke iki. Aku kek Yo kae isih. Bismillahirrahmanirrahim. Madheprono to disungkem. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, Pak, asal kula mriki asal diambung. Oh, yo wis ngombe gurinan kok. Pak, asal kula mriki Badhe ngaturaken badhe ngaturaken pelepatan kula. pamatan kula. Kula Kula winginipun winginipun boten pikantuk boten pikantuk dipun narakaken. pun narakaken. Alah. Mugi-mugi Mugi-mugi Gusti Allah sageta nglebur dosa kula lan dosanipun Bapak. wis. Icala ing dinten Riyadin punika kejawi pangestunipun Bapak ingkang kula suwun. Nggih. Wis aku saiki. Pak air batin. Air batin ya, Pak. Yo kan pinter yo. Dongakno Fi. Pak angsal kula mriki Pak ansar kula mriki badhe ngaturaken pelepatan kula kula winginipun minipun boten pikantuk boten pikatuk dipun dipun arakaken araken mugi-mugi mugi-mugi Gusti Allah Gusti Allah sageta nglebur dosa kula lan dosanipun Bapak. Tak dongane yo sampeyan pinter, sekolah mesti pinter. Ya. Ngen ben iso gawe iso dadi wong sing kaya wong ngono kuwi sing iso. Bener. Ini mobil yo kone yo. Ya wis pemirsa iki mau sedikit silaturahmi dengan keluargane Mae, anak-anake Mae. Jadi Jerene Mae gak nangis. tapi kuwi pemirsa terus terang jenenge anak ya pemirsa. Mae kan ya nyebut bapak iki. Dadi Mae iki eling koyoke rontok kabeh pemirsa. Rontok kabeh. Sungkem.
Sungkem iki rasane iki ning ati Nangis. karo bojo ibarate nek awor tukaran Seneng. sengol-sengolan, Mak, bentak-bentakan, tapi Mak. pas ngene iki eling kabeh. Pak emang berambang. Eling kabeh dadine yo piye yo jenenge menungsa wis wajar bar tukaran yo bar kaya ngono. Dadi yo dimaklumi ape gak nangis ki yo iso wis gak iso ngempet ngono. Dadi yo wis memang iki make arep lanjut pemirsa yo. Make arep lanjut nyekar ning Bapangan. Pemirsa make karo ngenteni Mas Andi ya pemirsa iki tekan merah. Arah tekan pasar merah. Mae karo sekalian tuku banyu kana. Tuku banyu pemirsa tinggu nyekar. Berhubung gak ono dadi golek rono. Rame banget pemirsa. Soalnya masih suasana lebaran. Dari lebaran. Pak roh orang kae. Iki yo mae karo ngenteni Mas Andi. Iki engko Mas Andi roh ora ngono. Muga-muga ae ngerti yo pemirsa ben iso bareng.